Mandek sih ya, Nak. Iya. Hah. Iki sowan ning daleme adhiku lanang Sigit. Sigit Ariyanto. Oh iya, Saiki wis genderana. Genderane wis dhuwur banget ning laladan Jawa Tengah kene. Iya ya, Mak. Iya, monggo biyen nek mangan melu aku. Sopo? Sigit kuwi tenan kok takonono nek ora percaya anggere aku biyen ning Yojo ki mblandreng mayang terus ki Sigit ki ora kuliah turu nggon aku melu mayang terus video nganti pirang-pirang. Iya ya, Mak. Saiki wis kaya ngene iki bareng aku tekan kene sikilku napak ning latar kono kuwi ngelus dodo. Sebutanku ora ana liya kejaba alhamdulillah dene adhiku wis iso bebodro kaya ngene, omahe ya wis apik, wis duwe pendopo apik. Iya, Monggo iki lemahe ya wis dituku. wah syukur ya, Mak. Gamelane ya ora kita ngipil-ipil mboko sithik, ya wis komplit, wayange ya wis apik. Ngono ya, Mak. Iya. Kuwi sing jenenge taruna ngungkuli bapa. Tegese Aku seprene hargae pendopo wae ora iso. Ha Sigit kok andang wis ngadeg. lah ngarep omah kae Gazebo wae ambruk enak. kena gempa. Ngembruki pager seprene rung tak dandani ya. Bejo-bejane bejo wong ki ora iso dimereni. Iya ya, Mak. Iya, biyen tak jak adu sekali barang. Sigit kuwi Sigit kuwi tak jak ndonga, ayo Git, ndonga. Wiridan ning kali ben laris. toja adus neng kali. Ping pira? Pisan. Pisan kowe dheke larise ra umum. Aku ki nganti medhuk dangkal kowe. Iya. Nganti ora kena diitunge kaya ngene rasane no wong golek pangupa bukup. Iya ya, Mak. Iya, biyen daman daup karo garwane neng Rembang neng sisih ngendi aku lali. Kuwi ya nimbali karo aku. Iya, Sing mayang ya aku. ngono ya, Mak. Iya. Terus biyen aku disangoni wayang pira kae Janaka karo Keprak karo Gunungan Cilik kae. Iya, Seprene ya tetep tak eling-eling ki nggone Sigit ora arep tak kapak-kapake. Wis tak nggo nyambut gawe sing apik. ngono ya, Mak. Iya. Terus dek wingi deke tak aturi utawa tak suwun supaya nang nggon aku dek aku ngrabekke adhiku wedok. Iya. Jaman semono Sigit tak sangoni 35 no. 35 yuta. 3.500. 35 iki duit gambar gemak apa? Iya ya, Mak. Ayo wong jeneng perjuangan iki dalang iki kaya ngono kuwi. Ha kanca-kancaku sing do melu iki mau ya ming tak jajake ning dalan kowe ning Giralas kono. Iya. Wis ora usah dadak werna-werna butuh ya dhewe mrene Sigit sing akon ya menyang. So kalau masane aku ki duwe wuh ya Sigit tak kandhana meneh. Pokoke aja ganti dalang. Aku rene Sigit rono, aku rene Sigit rono ngono wae wis. Ngundang Bagong ya malah segane ling liwet kokean wong. Wonge gedene semono ya, Nak. Iya ya, Mak. Tenan no. Wah, syukur Git. Gek kowe duwe anak lanang sing kaya ngono. Wah, aku nonton ki meri. Adhiku kaya dirujit-rujit, adhiku kaya diiris-iris. Mergane aku ya ndek anak lanang ya sak awang kuwi mau. Iso mayang. Les piano. Piye. Les piano, les ngedram. Wis ora sedih aku. Iya ya, Mak. Monggo bojoku tak jak ndek anak meneh ya wis emoh. Nganti tak apusi wis to, sesuk gek operasi sesar bek ora lara. Emoh aku wis wegah pokoke. Iya, lah terus Lah mbuh iki arep tak tibake nggone sapa iki lagi golek-golek. apane? Kepinter aku ki lho, Nak. Iya ya, Mak. Mah jan seneng Git awang-awang iso gawe mareming wong tuwa. Sigit yasa kaya ngene iki nek anake iso nyabetke wayang iso disawang kaya ngono. Wong tuwa durung manjing pati wis mapan nang swarga kok, Nak. Tenan ya, Mak. Iya. Wah, matur nuwun aku ya tenan Git. Lillahi taala aku ora njaluk apa-apa. Iya, Sesuk aku ya wis pokoke aku iso sowan mrene weruh omahmu wis seneng lan aku wis apal dalane sesuk masa-masa tak dolan. iya. Sok nek wis ora eneng wong akeh ngene iki Ngaku tak dolan tak njilih duit kowe. padha wae ora. Lho, lah nek ra ngono, Iya ya, Mak. lah arep ngrogoti kayane sok kapan aku. Iya.
Wong aku nek sok glogok nganti tak catetke lho nok jeneng ora kok guyon jeneng Banyolan iki tak catetke tak teke iki digawa karo Sigit. Iya to, iya. Nganti ukoh banget dadi nek ana sing wis prisa klompet capir kae nggon aku. Tau weruh kodhok mlumpat selumpatan kae nggon aku. Iya. Piye carane mlebokke gajah ning jero lemari kae nggon aku. Mesti piyaga-piyaga iki wis do ngerti kabeh. Ngono ya, Mak. Iya, Senen seneng ana bojomu aja sok nyenengi bojone tanggamu kurang-kurang luwih dibandem watu kuwi ya nggon aku. Oh, Kuwi lalu-lar wong dadi manten. wah, nek ngono Lah iki nek dikerto aji iki Sigit paling ora bayar aku 25 paling ora. Sak humoran tok kuwi. oh, Lah kowe somong to, kowe tuku buku humor, terus kowe sing iso dijawake jawakno. Kuwi wis bahan sing iso ora bakal entek. ngono ya, Mak. Iya. Ngono. Berarti kudu berusaha. Iya, iya. Nah, kowe aku ora jeneng goroh Git, aku ora jeneng ndobos ora. Nek mengendelke sabet ki bongko wis tenan. Kowe mayang 2 tahun ngono jeleh. Nyabutke wayang sabet dina jeleh yakin aku. Wis. Ning nek kowe duwe kepinteran kowe ngolah dagelan samparan sandung cara yoja, tegese setiap adegan ana dagelane iso gawe guyu penonton, kuwi sing nyenengke, kuwi sing angel digolek-goleki. Nuwun sewu, aku ora kok piye-piye ning Solo lan Yoja menika sami kula ora fanatik, kula ora pripun-pripun, kula remen kaliyan dalang Solo. Kula inggih sok dolan wonten Solo, kadang-kadang sekolah kula kuatah sangat ingkang ngertos lan saged ngawuringani. Ning Piyai Solo sabete ngungkuli Piyai Yoja. Lho, suluke akeh sing ngungkuli Piyai Yoja, dramatikale akeh sing ngungkuli Piyai Yoja. Ning nek nggon gecul dereng wonten sing iso semu. Semu niku angel golek-golekane. Semu ki cara dagelane Mbah Basio kae lho, nok. Kae semu. Oh, ngono to. Nek dagelan Mbah Basio kae semu. Kuwi sing ora diduwe. Nah, kuwi sing perlu disinau. Sabetmu entuk Git, cak-cakmu entuk kancamu kompak, dagelanmu eneng. Wah, sesuk wis ngelulun jagat ning ya kuwi aja mlebu Yoja. Anggere kowe ngerti ketok mayang nang Yojana tenan. Aku mbayar wong 10, ayo kae disoraki aku ngono. Aku arep mangan apa? Iya ya, Mak. Iya, gek lingkup Yoja ki cilike ora jamak, Jawa Tengah ki jembare ora jamak. Kok saben-saben Dalang tok ancam, ora ming Sigit ya kangkoke tak ancam anggere mlebu Yoja buandemi kowe aku. Mboten Mas, mboten. Ha nek karepe sing nanggap ya ning ngundang Sigit ya arep piye ya nok. iya. Ini ya tak weling nek ana Piyai Yoja sing ngundang Sigit tak goleki dalang apik, tak undangke. Iya. Ning disele tak sewake disel sing cilik kae. Dadi nek jeneng Kakang Semang. Sing ora apik. Iya ya, Mak. Tenan. Asli wis to. Iya, Mas. Aku ki nek disiar-siarke dalang mbok kula menika mboten dalang kondang mboten, kula menika saweg ajar mayang. Dilalah ana sing ngarepi ya dilakoni. Mboten kados dipun nindakaken rai kula Sigit mboten saestu. Ning sak kondang-kondange dalang Yoja menika sing tau nglakoni ming kula. Nek perlu Sigit kowe tau nglakoni no. Sebabe Aku tau mayang no. Opahe pira? 250 yuta. tahu sing ngundang Bank BRI. kowe ngejak sapa? Gawa sertifikat. Sajake iki wis dienggo Sigit iki, Mak. Mati aku. Wes. Mati aku. Bagong ya kulak kuwi ya. Loh, lah. Arep ngopo no? Ya nembang sing apik sindene. Cerawak-cerawak, Mang. Sindene elok tenan. Heeh. Iso gawe gayeng iki sinden ngene iki no. Iya. Iki nek sinden kon aku omahe daerah Gunung Kidul sisih kidul jenenge Panggang. Oh, Omben-ombenane AO. oh iya. Anggere mendem kuwi. Yo, gayeng ke. Mendem kuwi ya. Ana tenan. Neneng tenan kuwi. Urung ana. Nek ming HO wae aku biasa nonton. Aku nek ming HO biasa ning tahu sami mirsani sinden ngejak omongan Sengkuni urung ana. Nek Yoja wis ana. Dadi jejer Ngestinana langsung ngomong, "Dos pundi Patih Sengkuni ngersakaken menapa?" Langgam Sari. Wis. Wah, aku ulin guyu nganti ke rumah-rumah. Iya ya, Mak.
Ya, Mbak, monggo. Ngaturke apa, Mak? Ya seneng-seneng wis arep kulak apa to. Aku ki diwayangi awang mau aku arep munggah wis grogi kok, Nok. Lah sebabe Wah, wis jelar-jelar. Wah, wis kaya ngono kae nek cah saiki ya. Anakku jan anggere ning omah ming ting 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 tang tang. Tang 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 tang. iya. Nek ora aku ya nyekel setik. Brik sadu yo. Aku nganti kaya arep minggat-minggat tos kok omah iki rasane. Kowe kuwi. Heeh. Nah aku mikir, aku nek minggat yo arep nendi. Wong aku ki nek ora moyang ekonomiku melu bojoku. Oh iya to. Lah iya lah, bojoku yo mung tak alapne dadi dosen kuwi kok. Iya. Wis ra sing ledok yo nyanyi Inggris, sing lanang yo wis tak cekeli wayang ngono wis. Aku enggak suka wayang kok. Oh ya sudah aku. Oh ya wis ya terima-terimake Mak nasibe dhewe-dhewe. Ning iki tetep tak goleke iki. Heeh. Ngono ya Mak. Aku wis nganu kok madhep-madhep aku sana. Wis gemolonging tekad. Ngono. Ayo saiki nembang sing apik. Kowe aja ya Git, wis aja melu-melu aku sing elek aja tok tiru. Iya, aja ditularke adimu bocah we raine ketok nek alim kaya ngono kok. Raine sapa? Ayo pasuryane Sigit iki ketok nek ora tau werna-werna, lurus, alim karo kanca-kanca ya blobo-lumo, nyah-nyoh. Ngono lho, Mak. Oh. Tenan. Nek Sigit ketok. Iya, Aja diajari sing elek. iya. Aja dolan ning yojo ndak kecipratan memolone dosa muka Git. Lah ngopo? Lah karawitan kowe tak ganti jenenge kok. Tok ganti apa? Nyangga dosa. Oh. Dadi dosane dalange iki sing nyangga wiyaga-wiyaga kuwi ana 4 piyagaku sing wis pegatan kok. Oh. Sing wis pegatan wis ana 4. Sing dalam proses loro. Lho piye? Kecipratan dosane dalange. Iki melu kabeh iki nok. Iya. Wah. Ya, Mbak. Wah lah elok. Wis inden nek sik ngedep kaya ngene iki ya luar biasa. Iya. Ing pojok menika asmanipun sinten, Bu? Kula mbok derek tepang mbok menawa kula teng Rembang dolan napa keblasuk napa pripun monggo. Nggih, dalem Bu Marto, Pak. Bu Marto. Nggih. Oh, dalem wonten Tawansari mriki. Tawangsari. Nggih. Kene iki desane Sigit jenenge Tawangsari. Oh nggih, matur suwun Bu Marto. Jejeripun? Nggih, tepangaken Mbak Limbo. Nggih. Kula Aprilia. Aprilia. Nggih. Saking? Saking Magetan, Jawa Timur. Oh, Jawa Timur no. Oh iya. Sinden kok jenenge Aprilia ya. Iya. Sinden biyen ki jenenge Ngatirah, Tantinah, Painah. Saiki Aprilia. Iya. Ketoke ora pas. Ngono ya, Mak. Sijine Magetan. Setunggale, Mbak. Ge wilujeng dalu bucange. Git kowe iki ngingu kenek ngendi ya iki, Git? Iki wedok apa lanang iki? Wedok ngono kok. Lah kok bolah ya ampun, ya ampun. Asmane sinten, Mbak? Kula Nggih. nami kula Yosi Dian Pratiwi, harum mewangi sepanjang hari. Oh, kaya sabun. Iya. Harum wangi sepanjang Mbak Yosi. Ge Saking pundi, Mbak? Blitar. Kuda cilik kang kawentar nika. Napa? Kuda cilik kang kawentar nika. Blitar Nggih. kota cilik kang kawentar. Wah. Ampe iki, Git. Iki tok bayar pira ya, Git, sewengi kok ngene iki? Sambatan. Ora aku ki takon karo si Git nek payu ngono kae tok bayar pira, Git kok oleh Yosi. Harum mewangi barang kok oleh ngumpliti banget. Iya. Sinden ngono aku nek ana sing ngene iki ngono tenan aku gelem bayar larang kok, Nok. Iya. Sebabe Nggon aku ki, wo, sinden tuwak meneng, menteleng, bar rimbukan modar.
Lah kok iso? Lah aku urung tau to sinden kok tiba gelungane tiba ning nggon emping. Nek ra sindenku ra ono no. Ono apa ono? Meneng wae iki menteleng iki mung mak krompian. Saking ngantuke. Wo. Malah apik nek sing cerawak ngene iki ning ora turu ki apik, meneng wae ning micek ngono aku. Wah iya, Mbak Yosi. Wah, ayo Yosi mewangi, harum mewangi sepanjang hari di kamar mandi ayo. Kebablasan, Mas. Ora kamar mandi ya. Iya. Ya wis harum wangi di luar kamar mandi enggak apa-apa. Iya. Saking Blitar, jejere. Nah, iki ketoke piyayine alus iki. Nggih, sugeng dalu. Oh iya ta. Ya Kang ngene. Mas Seno. Lho kok pun ngertos kula? Nggih, ngertos jenengan terkenal kok. Oh, dalang satu-satunya dalang sing anti narkoba niku namung kula. Anti narkoba. Zaman tahu turuh tulisan teng dalan-dalan Saeno Tudrak. Gitu. Seno Tudrak. Gitu. Wah, ora nyambung iki dagelane. Piye? Dagelane ora nyambung. Ora der iki. Ya wis, saking pundi, Mbak? Saking Kecamatan Susukan, Kabupaten Semarang. Oh, Semarang, nggih. Nggih. Kula besok medal Semarang, Mbak. Nggih. Arep ngopo? Nggih ngomongi kok arep ngopo-ngopo. Iya. Asmane kok sinten? Puri Dewi Purbaningrum. Puri Dewi Purbaningrum. Wah, Nggih. jenenge sinten iki apik-apik. Iya. Yosi kamar mandi harum wangi. Terus aku jenenge mau sapa? Aprilia jeneng montor. Heeh. Merek montor ya Aprilia iki ya ana montor. Iya. Jejere kaya iki sing ngindeni aku dek kowe rabi ya, Dik. Asmane sapa? Lali aku. Kula Eni yo. Eni yo. Eni. Saking Hongkong, Eni yo. Mboten maksudnya Eni Yung cange ngoten. Oh, alah werna-werna. Eni Yung. Oh. Yunge ki rene to. Lagi dong aku. Eni Yung, Mbak Eni nggih. Tasih betah ngetutke sikil. Dalem. Tasih betah nderekke sikil. Oh, tasih. Nggih syukur. Maksude ngetutke nyinden sikil ngono. Nggih. Bang iki kowe mayang wae nyogong nyono. Mungan mengen. Anggere gamelan mantung alah. Bagong. Iya. Tunggalipun. Panas. Injih sugeng dalu yang cange. Nggih. Dalem Ima. Wis sok imah. Nggih. Imah tok napa? Cipratane. Iki kenging napa Mbak ngandhap? Dawah napa pripun? Tai kebo. Oh, tai kebo. Alar mencok, Lek. Sinden latah iki. Ngarep mencol. Aduh, tai kebo. Jenengan ditakoni apik-apik kok muni tai. Telek ngoten. Telek kebo, telek laler ngoten nggih. Wis ngerti bedhekane telek urung nggih? Hah? Durung? Ya ora usah, wis. Iya, bedhekane telek. Akeh banget bedhekane telek. Engko ya Kak. Sesuk wae nek omong-omongan ning isor bar wayangan wae ya. Tak mayang dhewe limbukan. Iya. Bedhekane telek ngene iki, Git. Nek kowe engko entuk bintang tamu to, nek ngrembug telek terus tak takon ngene. Kowe ngerti? Telek pitik apa? Bintang tamu jawab lencung. Telek kebo letong. Wis ta, Git? Oh ya wis, sisa. Suket mangan telek wedhus ta Git? Sampun niku. Oh iya, apa sing gurung kira-kira aku duwe bahan akeh, Git? Lah niki Wong wedok ditatu lengene. kula pun ngerti tapi durung kula tokke. Kula simpen sik niki. Oh ya wis apik kuwi didimbu. Dimbu kok nganti tatune akeh lagi ditokke. Heeh ngono ya. Niki
sinden-sinden kula niki nggih ngeten iki Mas. Heeh. Nek sindene jenengan terus enten terus ngeblak. Nek sinden kula mboten. Piye nek sinden? Oh, sinden kula sakniki kula dekek nguri. Ngeten iki ngarep Bonang madhep mriko. Ora madhurono. Mboten. Oh, regane ngopo, Ki? Wah, ndak do ngantuk yo elek dodolanan HP yo elek ganggu dalang lan. Bener. Wo nek ngono ngono. Kula dekek nguri kabeh. Sinambi nyinden karo ngilingke wedang yoga-yoga niku tadi. Ning apik, bener kuwi nek do ngene pancen dodolan sesuk tak diwalik wae. Iya. Diwalik. Ngene jenengan meh diwalik. Madhurono ngono aku tetep. Diwalik. Dadi tetep nang kene ning raine rono kabeh. Dadi ming tingak-tingung ndelok-delok. Aneh-aneh wae. Ngapokke sinden ngono kuwi no. Biasane sinden ki anggere ayu, rupane apik wis dolanan HP mencas-mencas niki. Pamriye men dimatke penonton, karo penonton men dibatin. Wah, sindene sing nganggo ijo kae lho, kemayu banget dolanan HP kae. Oh, nek debke debok karo bongko tenan. Nek ngene iki terus ngene iki. Nek nembang yo tetep nang kono kudu ngene iki dadi. Mesti apik, mesti. Oh, mongko bar kerokan lah. Poleng-poleng ra karo-karuan kae. Iya. Ya, seneng nek aku ki tenan wis. Nggih, kula nggih remen niku Mas panjenengan sampun saged rawuh berkahi. Iya. Mayang wonten mriki. Ah, iya. Paring panglipur dumateng sedaya para warga mriki. Terus ingkang kula pendhet asepe dadi sesuk Bloko Suta kula ora nyangoni apa-apa. Asepe gitu, asepe. Sepeda, asepe tidak ada gitu. Wi dagelan nggo wiyaga no. Piye to? Wiyaga nek dijak mayang Sigit, heeh. Besok nek bali Sigit radu merokok terus wiyaga le nyaswitani, "Wah, sepeda iki." Lah ngopo? Asepnya tidak ada. Tegese ro dalange ra kei rokok. Nggonamu. Nggonanku ngono kuwi anggere munggah mayang ngono iso doting celebung kae sepeda. Aku terus hatiku sengkring ngono lah. Jenengan sengkring terus jenengan wene rokok ngoten niku. Ya ora mbok modar. Apa kae iya nggon aku kaya ula kok, Git. Nek dinengke nyokot, nek digebuk minggat. Oh ya mak iya. Dalu menika kathah ingkang sami rawuh Ketua Pepadi Kabupaten Rembang, Pak Weh. Trijoko. Ngaturaken sugeng dalu Sagus pariwisata Pak Karsono, iya. Mas Rusmin, lajeng Pak Purwadi saking lingkungan hidup. Waduh, Rawuh, alhamdulillah kanca-kanca niku rawuh maringi panjer niki to. Aspe Mas Seno lagi jejer kula nampa panjer. kowe to? Nggih niki wau jenengan jejer kula tinggal nampa panjer ten ruang tamu. Tenan. Elok. Malam tahun baru wonten halaman kantor LH. Matur nuwun raipun Mas Markonye, Mas Konyil menika pelawak Aku ki. saking Pati rawuh. Oh nggih. Nggih, Aku kula sedulur nek muni entuk rejeki iki atiku mak nyes. Nggih, nggih. Begitu Sigit muni aku entuk manjerno atiku mak nyes. Yakin tenan. Lah menika bukti nyatanipun menika panjenengan sing asta menika berkahipun menika. Wow, luar biasa. Mila kanca-kanca menawi kagungan kersa sederek-derek kang rawuh, monggo kula aturi ngrawuhaken Mas Seno menika. Asepipun saene nggih niku nek sambatan asepe apik nek ditanggap mboten apik dadi niku. Kowe tak critani iki. Pripun? Ya ben wong mayang nang ngene dhewe kok arep ngopo? Nggih, nyantai mawon. Kowe Mas Sigit tuwekan kae. Putrane Pak Gito Purwocarita. Mas Sigit Mayangsari nggih. Nah, bojone loro to kae. Oh, sing digulung gule. Heeh, bojone loro nganti digrujuk gule terus sing. Nggih. Kuwi Niki mergo- mau meh rawuh SMS kula mboten saged mergo enten Iya acara ning Jakarta. sekarang, nggih. Ah, kuwi begitu nanggap aku, Nggih. tok aku bali terus pisah karo bojone sing enom. Ngebel aku, matur nuwun Mas, aku pisah karo bojoku sing enom gara-gara asepe jenengan. Terus aku, lah, kowe pisah. Lah aku mulai saka Purbalingga kok kon nanggung jawab iki wong Git aku. Dadi memalane numpuk ning nggon aku. Memalane memalamu ya tak serot, memalane Sigit tak serot. Kanugrahanku tok tampa kanugrahanku ditampa Mas Sigit kono. Iya, ora apa-apa mak didum-dum. Mula esuk jenengmu diganti men rada gleleng ora Ganti jeneng sinten? dari Ganti jeneng dalang kok Sigit Wagu. Waduh. Wagune Nggon aku Yojo iki ana dalang jenenge Sigit senengane ngedum PCD.
Monggo nanggap kula, monggo. Siji-sijine didum. Dadi kowe aja nganti padha karo dalang kuwi. Aku isin no duwe adi. Dalang kok Iya. ana tenan to, Mak. Ya aja ki tragis no. Tragis tenan. Wah, ngeri pokoke. Oh, nek ora ngati-ati jor-joran tenan. Lah wong aku ki arep tampa wis iso diduni we penggenderku dhewe. Wah. Apa Niki piye ku? sing gender bar mayang nekake diupload ning Facebook. Wah, lagi udut. Wah, wis tenan. Nek ora ngono ya tekan gone dheke ngono takoni ajeng anu Mas Geter kula didugake tengene Pak Seno. Tanggal pinten to? Tanggal niki punisi. Ya iki. Wis kerep kuwi ngono kuwi ning aku tetep tresno. Ya ora apa-apa kok, Mak. Wis pokoke rezeki iki sing ngasta sing kuwasa. Iya. Menika nggih saking Pati, rombongan saking Pati, Mbah Parmin, lajeng Pak Sumintoro, rawuh Mas Anom Sugiarto, Matur sembah nuwun. saking Kudus. Wut. Menika Pak Bundan saking Polres Kudus rawuh sembah nuwun. Saking Kudus Pak Dalang Bambang Hadiwijoyo menika ingkang nyekel Kudus menika nggih rawuh. Matur sembah nuwun. Dik Heri. Wah, Komplit menika. elok. Dados ingkang rawuh dalu menika. Git. Dalem. Kowe nek akeh sing rawuh ngene iki ora wedi kesaing karo aku apa, Git? Wah, mboten kula menika. Kowe nek ana sing ngundang aku ya amit sewu lho, sorry lho. Iki nek aku engko tiba-tiba bar limbukan ki langsung nampa manjer kok ya aja nganu lho. Wah, mboten kemarin. Manjer supit maksudnya iki. Apa nyambi ngebong apa piye ora. Ya karang ngono kuwi kan, Mak. Ya ya, kowe sindenmu kon nembang Git. Ya monggo menika mang milih menika sinten kula Jiro Lupat mon 6 niku mon sing Kuwi pamit sing- siji. Kaya kenek bis kuwi mau. Oh ya sih. Niki Nah. niki sinten sing paling cuawak dhewe. Iya. Wah niki nek dandan cepet banget niki. Kok cepet? Teko jam 6 magrib dadine ya jam 9. Teko jam 8 dadine ya jam 9. Teko nggone jam 9 kurang seprapat dadine ya jam 9. Oh, Tertib, Pak Mas. Wah ya terus ya. Tertib. Niku. elok. Monggo niki. Nggih niki nek obate entek bahaya niki Mas niki. Mbok dientekke. Aku tak ndelok le bahaya. Ayo, kaya ngapa? Mbak no sak kersane sek jenengan apal kula ora. Nek kanca kula ora iso nabuhi ben dikendhangi piyai kene. Iya. Oke. Sing apik ya aja ngisi-ngisini aku. Aku ya apa lho. Sing apik no. Ndak enek. Pak De. Waduh, Pak D Geter sing Pak De gender. Geter. Nah, menika Dudo ya si Dudo. Ya. Dudo, iki ya termasuk nyangga dosane dalang. Dadi rombongan warga laras iku akeh sing pegatan. Wis ganti, Git, wis ganti. Ora warga laras neh Mas. Nyangga dosa saiki. Nyangga dosa nggih. Warga nyangga dosa krawitane Mas Seno niku akeh sing pegatan mergo dadi kambing hitame dalange. Perlu dicontoh. Wis ora. Ora ding. Nyun pelok barang. Lek. Lek apa sakmono kok tak Pak De tersinggung. Oh ya. Kowe iki tuwa, Mbak. Kowe tuwa kok kowe. Tuwa. Cilik tuwa kuwi. Aku jan terkesan oleh melet. Lucu. Bawang nggih. Nggih. Nawa De. Ora usah. Ngadeg iki sing tanggung jawab sapa? Mboten sah lungguh mawon gitu. Mbak Yosi. Duh rakanto Oh, suarane ya apik. Ya iya. Pidoro sindenku Sidenmu. badhe nyekar sia tuhu. Nggih monggo. Nggih. Sia tuhu. Begitu cul mika dicandang. Gegarane wong akrami. Sia tuhu ndase atos kuwi.
Ana apa? Ana tenan kuwi. Sinden ngendi Kulon Progo wis tuwa ngeyel. Tuwa ngeyel pisan. Mongko jajare wis dikandhani lho. Pamintaku ngono ki. Wis ngerti. Gegalane ndak. Ayo. Oleh kekelan. Kang kaya putu no. Putu apa? Panganan yojo nek dodol nganggo pitik lho. Nek ditutup tutupe. Eneng-eneng wae tenan kok. Putu iki saka rajangan kambil terus dikeki gula tengahe kae terus digodhog dinaike bumbung. Ah bumbunge kuwi nek digendani saka ngisor muni kuwi jenenge putu. Unine nek dienggo ngepit nek mandeg nang ngarepe omahe wong tutupe dibuka. Wis persis suarane Yosi iki mau. tapi kan manis. Ya putu ki ya manis. Ya. Buron harum kang asoping Aku arep ngejak sinden kowe lali jane arep tak kon tak duduhi pacakan ngene iki lho. Sing sinten, Mas? Yo. Sinden sing sinten sing dijak? Aku ora tau apa lho sinden. Lali aku. Iya. Sindenku ki akeh ning nek macak wah. Sawang ya ora apik. Nyuwara ya cangkeme nyemer-nyemer. Heeh. Ora nek bayarane akeh. Sindenku ki aku piye? Aku mayang biyen awal ki upahe ming 2 juta ki. Sindenku tak nehi 30. Nganti saiki ki tetep 30. Padha wae ora. Mulane do oleh dandane do momoan. Iya. Iya Mbak Yosi. yen panggih ibora menikmati tenan suarane. Merem kok dhek. Oh. Lah mungkin ora dirasake ra penak. Wah iya. Lah iya. Ono protes. Ya wis aku tak meneng bae waton kepenak. Piye, Mak? Aku arep meneng bae waton dipenakke wis. Heeh. Suarane kalih garwane jenengan padha iki Yosi niki. Sing endi? Bojoku sing endi? Nggih sing iso nyuwara. Bojoku sing omah apa? Sing omah nika lho sing omah. Oh, Mbak Yumu apa? Nggih. Wis Kok ora. mencurigakan sejake kok iso ditakoni bojone Oh, kok. takono Sigit, Mbak Yosi. Dalang Yojo ki resik-resike dalang ki ming. Wah. Tenan. Aku iki ngombe wis ora. Wah. Heeh. Maksude sak ember ngono lho. Ngombe pun mboten, Mas. Ora. Syukur alhamdulillah. Ah, sak ember. Nah.
Lah niku teng Belanda niku rimini lho. Ah kae rak kena pambujuke Rini S Bono kae. Sapa Pak Bono kae? Niku nalika wonten Belanda nek kula Mas Eno barang niku lah. Wah, niku nostalgia ya, Kit. Wah nggih. Ngombenane mriko mung sithik-sithik teng gelas cilik-cilik niku. Mas Eno niku entek 15 gelas ceritane. Dikira ora mendemi wae, wis ora mendemi iki. Gak nek. Dijawisi akeh banget kae. Kula nggih gandeng wong tertib ora tau ngombe mung tak jajal 5 gelas tok. Pun niku wis mlaku wong loro lho. Cah telu kowe iki. Telu kalih. Cah telu Pak Bono ucul jaket nembang. Ya nang tawa lintang. Terus aku togoke tak ini. Bilunge kowe iki. Dadi ceritane niku kula Mas Eno karo Pak Bono tau mendem bingung hubung-hubungan ning Londo iki dalan apa. Dadi sendel niku tahun 2004 niku dadi nostalgia Mas Eno. Nggih pun saploke niku kula pun leren Mas wis ora. Ya syukur. Nggih pun prei. Prei dinane ta maksudnya. Ayo, Mbak Yosi. Hari suaranya. Sisane Ngopo, Mak? Kaya futu tenan suarane. Ya terus, Mbak. Cakraningrat nggih kula niku sregep-sregep Mas. Iki jenenge apa? Paguyuban krawitan nggih kula Cakraningrat. Wah, apik cokro. Lha dene rawuh pun pirsa sing bagian beduk ya dandani beduke dhewe. Sing ndang dandani kendange dhewe, sindene yo dandani cangkeme dhewe. Dadi sinden kula nggih ora wani pamit. Dadi wong saking patuhe mergo nek ngundang dalange sakniki abah. Abah. Aduh. Abah. Dadi Abah sikit. Dadi ora wani pamit mergo napa nek pamit tak denda. Wah, ya kuwi perlu peraturan ngono kuwi gitu. Pamit bayar 250. Padha karo ngono aku iki. Mangkat tak bayar 150. Wis. Pokoke kudu tok nek peraturan penabu karo presiden ora nek peraturan Keras kok kula. tuman. Ngono aku ya luwih keras. Boyo to. Pripun keras? Kuwi aku ki nek mayang ngono kira-kira teko kabeh bruk ngono. Tak hitung. Loh, kok kokean iki? Iki kudu dipateni siji. Langsung kudu dipateni siji. Nengko langsung digocek modar. Wah, to nek ra dingonone kudu kejem, Git. Dadi nek kancamu kira-kira turah, wah, iki kudu dipateni siji. Iki mau ana sing arep tak donke nang dalan siji kok iki. Wis kejeblas aku. Heeh. Kok nang dalan kok sambat wae wong dalane gruncal-gruncal nganti kejegluk-jegluk kok mung bongak-bongok wae. Mau tau nekke kowe iki nek ora gelem bareng aku mau menyang numpak pit motor dhewe aku wegah. Yo Mbak Yosi. Wah. Au. Penggender nek sing nembang rada mothok. Gender apa bingkil. Nek ora terus atraksi kuwi kok ge deloken. Biasane ngene iki tak dudunya. Piye? Nek dingetke wong. Wah. Nah kuwi nek ora kuwi kok dijabut. Nek krompiang tak kene. Wis kaget ta? Ngono kuwi gaya kuwi. Sok kuwi pengendar sok kuwi. Sok ana, sok ora, sok ana. Maca statuse ning FB ngeres terus ya. Kenarok. Ken dedes, kenarok kangen. Nah, terus tak komentari ngisole. Ha pripun? Ken ngampleng no pripun aku?
Sinden kula do sambat nyindeni jenengan niki, Pak. Piye? Ampun, Abah Sigit kula wis kapok nyindeni sing jenenge Mas Yono niki. Lah ngopo? Wetenge do atos. Tambah atas apa piye? Nek kira-kira ana sing saged ditambahi atos. Iya, Mbak. Ndak rampung. Sesuk urut iki. Yen lega rakan toyo Ben ketok gending. Nasrika Ora dong ganggu wong mayang to. Ayo, Mbak, terus. mana soryeng ratri Wah, antikoson kamu aku lani sun hadap saben kaya nangis. dino Mbak Aprilia diteruske ning nggih pelok barang dawahke napa monggo. Apa jenengan ajeng dawah piyambak nggih genging. Ya. Napa, Mbak? dadi ati kemawon Hati-hati. Mbak Linggo. Piye? Monggo. Golek ising kaya apa wong nyatane lakon seprene golek gendra wangasane malah jangan tresna
Prinake ngundang Abah Git. Nah niki wong Jawa to. Ya nganggo basa Jawa sing apik. Kanjenge. Sindene jenenge iki Kanjenge. Kanjenge nek urung teko nang nggon aku ngono aku tengok nang Risban ngarep omah wis salaman Kanjenge. Heeh. Masuk. Teko mulih siji mulih nggih. Kanjenge. Heeh. Nah, soalnya nek ora wani ngundang Kanjenge, wo. Iki nek ning dalane do ngundang Kanjenge kok iki mau. Iki rombong aku mau. Kanjenge maem mboten Mbak Kanjenge. Iya, Ndoro Kanjeng. Niki kanca-kanca saking Bluro nggih sami rawuh. Waduh. Mas Didi. Matur saking sembah. kanca-kanca. Pun niki Bluro, Pati, Kudus, rawuh sedaya. Isin aku Git ngarep. Pagelaran Rikit Purwadalu menika Mas Eno badhe dipun siaraken ulang wonten televisi Simpang 5 Pati. Lah menika ingkang babagan seni budaya menika rawuh Mas Markonyik. Oh. Menika kinten latadan Pati, menawi seni budaya Kabupaten Rembang menika kula. Lah menika disiarke. Kowe iki PNS napa piye? Mboten. Rugi dadi pegawai negeri sakniki. Lho, ah kok iki mau kok nyekel. Niki TV. Oh. TV swasta. Nah, Ya syukur Git, duwe TV barang. loro TV kula. Maksudnya ini program seni dan budaya. Oh, iya Menika sih, wonten Pati, wonten TV enggal. Heeh. TV Simpang stasiun televisi Simpang 5 Pati. Mbon aku tekan ora iki yo, Jo. Oh, dereng. Menika 6 sasi melih nembe parabola satelit menika nembe UHF channel 59. Dados mengke menawi wonten Kabupaten Rembang wonten berita utawi pentas seni budaya ingkang badhe dipun giyaraken wonten TV menika saged menghubungi kula napa dene Mas Markonye. Ngoten. Wah, las. Sambene kudu pirang-pirang. Wah, lah malah dodol TV barang sih gitu ya. Ya wis lumayan. Lah niki awet serawunge kalih Mas Markonye. Ya wis pancen kudu ngono gen nek ora ngono ndak ming mandeg dadi gawean kaya ngene iki ya selamakne ora bakal langgeng. Kowe dadi dalang laris, aku dadi dalang Pak laris. Sok suwe kala mangsane nek wis ngancik umur 50 kuwi wis bakale mudhun, saya ora payu, saya diganti. Nah, kowe umurmu pira to, Git? Kula 31, Pak. Wuluh. Nggih, Aku wis wis laku 32 niki. Weh, ya wis apik. Aku kok wis 39 ya. Kok nek takon umur kok deg-degan aku ya. Deg-degan ngopo? Wah, jan wis tuwek aku no. Ya wis ora apa-apa. Ya, pokoke slawunge dijembarke. Nek perlu aja duwe stasiun TV tok, radio dicekel sisan Git. Iya. Dadi nek sapa areng ngiyarke radio, kowe nek ora ndedit, nek kowe duwe siaran radio, Nggih. nek kowe weruh toko mebel langsung tok siarke. Mebel menika sae. Bar disiarke lagi njaluk dit, bar kula siarke. Ngono dadi iki nganggo penggayutan ra apa-apa, Git. Iya. Pokoke dinggo urip sedina-dina. Ngono ya, Mak. Sapa apa wis? Iya, ngono ya, Mak. Lah kowe sambene apa? Aku ki jane entuk samben PNS no, jane calon PNS guru. Guru SMKI jurusan pedalangan. oh, tok teruske. Hah? Wis 3 tahun sesasi ming 320 ra mundak-mundak. Heeh. Gek muridé ngayale ora jamak mbok ya wis mayang ngene iki nyambut gawe ya seneng atine. Nek dong kelegan ya dibayar akeh. Aning iki ora ya nek Iya. Ya wis ora apa-apa. ya pancen suka dukane werna-werna wong nyawit gawe iki ana suka, ana duka. Mula ana lagune. Lagune apa? Balonku ada 5. Suka dukane apa? Nek njebluk balone der, ngono kae, wis duka. Ning nek warna-warnanya merah, kuning, hijau dan kelabu, mesti do bingung toh, wong aku ngomong ya ngawur iki nih. Rekane arep mejang, ora iso mejang. Ayo mbake sing alus kuwi sing purba sejati iki. Heeh. Purba saka Semarang. Iya. Wah, mulane kaya Simpang 5. Lah iya. Alus iki. Sing siji jejere wah saiki kene ya isih SMS Git madhep rene. Kuwi isih Bakul pulsa niku, bakul pulsa. wah, ngene serune ra jamak. Nggih, kula Kanjenge.
Waduh. Apa? Undang kanjenge ae. Ambu arep ngundang ping 10 ya tetep ra tak bayar. Ah iya. Wong dudu anak buahku. Ah iya. Nek kejaba gelem ngebis tekan Yogyakarta. Iya. Ngundang kanjenge oh tenang. Asli. Sopo sing dijaluk? Warung ngarep omah kowe apa? Tak kekke. Warung apa? Warung janganan. Mejane lecek ra jamak kae. Nyekar menapa, Mbak? Slendro mawon. Nggih. Slendro Terus songo. slendro songo. Durutke saka 3 loro jinem. Loro jinem songo. Pokoke cacahe songo. Yo. Napa, Mbak? Dandang gula. Dandang kula napa? Dandang gula Mataram. Mataram. Nggih. Oh. Sing Malangan sendiri kuwi durung iso Mas kita aja. Iki sing ngono aku sing Malangan iki ya wis mandek kok iki. Pun mboten melu. Wis mandek nang Magetan wis. Ya. Modulasine beda karo Yosin. Oh, arep Sri Uning to mingane iki. Nggih. Walah, kacarita kaya ucap kacarita, kayak kecap kayak merica. Nyangger ana sing guyu. Ngene mesti piyagaku. Nek cakrane rat terus alus-alus wong ikit mau sore tak mati ora ana sing guyu. Ampe nggo wong papate kok buake jagat ora. Kanca kula wis tak ajari kok kaya gone Mas Eno kae. Piye? Guyu-guyu bareng. Lah bareng kula urung banyol wis do guyu sik jebule. Wah, malah ngece. bahanmu malah ilang nek ngono kuwi. Oh, sindenku gleleng meneh. Piye to? Sinden 6 7 ngono kuwi ngundang bakso kok, Git. Kaya ngece dalange to kuwi. Baksone kon angkringane dijak kene bakso papat, Pak. Nah, iki. Wah, iki gek kesenian apa ya? Lah kok padha karo ngono. Ndek wingi pesen mie ayam. Oh ya. Oh ya wis nek ngono. Tapi bedane mung ora ngawe angkringan ngono. Wah nek kuwi diawe dicedhakke. Dicedhakke wae entuk kon nuthuk lak ya ora kok tak. Aku lagi es turipun ting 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 aku waduh. Ah wis. Nek ya wis ben wong ya. Sing nanggap seneng kok tetepan ge. Ha iya. Ora kapok. Rara Sri Uning ing ciptaan grahita
Git. Sesuk kowe nek pas PJ ning Jogja, wo nek bahan untuk kota Jogja wis ngeri pokoke. Iya. Wah tenan, kowe nek PJ ning Jogja tek limbukan langsung ngene, pembukaane ngene iki. Pripun? Nak, apa mak ngono kuwi terus Kutha Yojo ki pancen istimewa. Panganane wae kabeh ngarepe hurufe saka G. Oh, terus limbuke takon apa wae ngono. Nek kota Jogja pusat kota kuwi gudeg. Nek Kulon Progo geblek G kabeh. Nek Bantul geplak. Nek Wonosari gaplek. Terus limbuke takon, "Ha nek Sleman Gunung Merapi." Ngono. Gunung Yojo wis penonton wis wow lumah kabeh. Bahan satu. Nggih. Kula niki kula rekam kula cateti niki. Nak, Gunung Merapi ki madhep nendi? Madhep munggah salah. Sing bener madhep ngalor, mergane ndledeke ngidul. Ora ana wong ngidul, madhep ngidul kok ndledeke ngidul teneh nyelip. Entah kok didadan jukan. Ah iya mak iya. Loro bisa. Iya. Ya wis 20.000 iki mau gitu. Siji tak hitung 30 pokoknya. Wah, oke ya mak. Kono ana anu jenenge iki desa. Desa sing lanang tok ning Yojo ki ana. Desane ngendi apa? Manukan. Kuwi desa lanang kabeh. Wah, ning desa ya ana wedok kabeh ning Yojo jenenge apa? Nyipik. Kuwi desa jenenge Nyipik kuwi wedok kabeh. Desa sing mambu banget apa? Palbatrang. Kok Palbatang jenenge asline Palbapang ning diplesetke Palbatrang. Nang kono cetha masuk. Wah, tenan. Duer pokoke itu. Oh iya. Terus apa meneh? Kuwi pitik ro bebek wis urung-urung. Durung niku. Ora usah kuwi angel kuwi. Kuwi kudu nganggo mimik sing begitu iso lucu. Oh. Mas Konyil dicateti. Pitik ro bebek iki kena ngapa? Pitik kae kok sengit ro bebek. Bebek ro pitik iki jutaan terus. Mergane pitik tau bebek tau omong karo pitik, "Walah, Tik, kowe iki mesake endhokmu cilik, regane murah mbok kaya aku. Lho, teleno gedhe. 3.000 nggonmu mung 2.000." Pitike omong, "Ini rada saru lho Git iki." Pitike omong, "Ah, wegah bek, kacek 1000 silite suwek." Muni ngono. Rada aku wis omong rada trotol lho iki. Terus sapi karo tak naik akeh pokoke iki tak mulyake iki. Iki kira-kira nggo modal 5 tahun mun cukup. Wes beres. Terus sapi karo pitik iki senengane ngrasani menungso. Lah ngrasani piye? Pitike iki menungso iki ratatanan. Wong beras wis ditapeni, wing kari sisa kok dicotoli wae aku dibandem watu nganti sikilku lara, sapine nyedak. Oh alah meng kowe Tik, aku ki dipersi bendina ora tau dijapi ngene ngono. Kuwi nang Yojo ya wis wis nyemaputke wong papat iki. Wah, iya to. Eneng menem. Wah, tenan kok akeh kok. Wis to. Wis, engko gara-gara to deloken. Nggih. Bagong barang kuwi mesti ya nguping kuwi. Wah, Wah, wis. bunyi iki do intuk-intukan iki sing tak jeli. Mangga. Kacarito Isih gelem meneh to kowe, Git? Napa-napa. Bahan isih gelem to? Oh, gitu. Kowe mau entuk manjur to? Parone. Ojo njaluk. Njaluk separo ora. Lho iki ya termasuk bahan iki. Ya. Sang Sri Huneng maju ing palagan Jawi Dalang kondang kok ora cangkir. Lah piye? Lah iki aku mung dikake tutup tremos iki. Lho, Nggih niku gelase nggih tutupe niku. walah ya ampun ya. Ya wis ra apa-apa ki tak terima-terima.
Enggak. Ini Mas Seno menika anu saestu sangat berjasa sekali pada saya. Sak duwene sok glogok diwenehke kula. Wiwit sandangan king Blangkon, Beskap, terus Stagen. Lah kowe mbiyen juara festival dalang kae? Lah nggih. Ora nggawa apa-apa mampir nggon aku terus Mas, kula ajeng napa hadiahe? Yo tak jukoke anu Mbak apa Jarik Solo. Mboten nonton stagenku. Beskape Mas sisan beskape. Ikete yo aja, mengke kula tak nyilih. Nah, bareng itu hadiah yo micaki siget. Bareng aku takon yo entuk hadiah piro juarane? 4 dosa Mas. Siget ki tak bel ki HP-ne dipateni. Lah kewan aku. Lah niku jenengan kula parani teng daleme jenengan, kula takoke sing satpame jenengan. Mas Seno teng ndi? Wo niki nembe medal teng Green. Oh ya wis aku tak boleh nek. Sing jenenge nggih, Mas. Lah wong kowe kok takon satpamku, wong kae iki satpamku iki kentir kok takon. Kok ngerti green barang. Lho. Wah, jan. Nek niki sayange nganu Mas Sigit Banyumas mboten rawuh niki jane. Gayeng-gayenge dalang nek 3S Mas Sigit ngene nek Sigit Rembang, Sigit Banyumas, Seno Yogya. Lah niku wis ora iso pisah. Iki arep diresmekake karo Pak Gito Purbutadi ora dadekke sedulur. Oh. Arep dilairke neh. Gandeng ra ono sing sedeng terus mengadi lebokke ning weteng gajah. Terus sing dikalungi sing engko laire kalung usus ming aku. Oh. Lah kula kalung apa? Ya usus ning usus besar. Tadi nggon belek. Ayo Mbak ora rampung-rampung. Sigit ki omong wae ora. Didawahke napa, Mbak? Nggih niku wau. Riuning. Nggih manut kula. Kok kaya Bu Mugini ya? Sinden RRI ae lho, no. Heeh. Pasuryane persis tak mat-mat. Mu, nggon aku mu kok tu. RRI Yogya. Saru patu-patu. Dikira Bagong RRI mung Madiun tok. RRI Jogja ki ya ana gong jenenge Bu Mugini. Pasuryane persis, Mbak. Purba kuwi. Oh. Persis. Pripun sae? Nggih. Prajengane katen sae. Wo persis. Ning Amit lho, nglesot. Lempah kok jebule. Dadi nek ajeng munggah panggung niku ngenten niki. Wong suarane apik tenan. Jenengan rak mboten. Monggo. Ya Sedilone menerokke nglesot. Ora gathuk. Heeh. Balungane ra padha rudrame. Wah, ya wis ra apa-apa karang ya dua aliran digabungkan menjadi satu. Akhirnya menjadi aliran sesat iki. Ngono ya, Mak. Ayo Mbak kae sing pipine kena solder ku ya. Solder kok nggo dolanan. Nyunyuk pipine Mbak. Wah. Mengko Ibu Marto karo Mbak Eni iki goro-goro no. Iya, Kyai sepuh iki goro-goro. Wah, mesti nyamleng. iya. Sing enom-enom dhisik. Iya, Mbak. Malah toto-toto arep bali malah. Oh, mboten. Wah. Sindang nek didhawuhi karo dalang iki ngene iki lho nyenengke. Nggih to, Mbak? Mboten, Pak. Nanggon aku, to, Nak. Mboten, Pak. Kaya sajake melu aku iki ora lahir batin. Iya. Ning nek tak nek jadwal ya menyang. Piye lho aku iki carane mengatasi iki piye? Ning ya wis ben. Wis ben. Heeh. Tetep tak sayangi kabeh tetep. Hus. Iki apa ya iku? Wah. Bah wis. Aku mah kaget ya aku. Heeh.
Sesuk aku iki nek ora ana wong deloke mesti gayeng wayanganmu ya, Ge. Nek sambatan iku mesti malahan semangat. Oh, ning rak ya ketoke mengikuti banget ngoten lho. Heeh. Ora ana apa-apa kok. Wah. So tak sewa loro ge tak khusus tak nggo. Wah. Sindenku harus ki si Mbak Yosi karo Mbak sapa kuwi sing saka sijine ki mau nang kene iki wis kanggo klambi merah putih kae wis. Kayak anggere aku ngelucu sithik langsung. Yo. Iya. Yes. Langsung rokok, Jus. Dimanfaatke git ngono kuwi digaweke strategine supaya tetep gayeng. Dadi wong delok ning ngrungokne radio iki, "Wah, iku dalange guarger-guarger wae." Ayo sing guyu ya ming loro kok. Iya. Ya, Mbak, napa, Mbak? Langsung mawon nggih. Loh, langsung nang pundi? Nggih, langsung langgemipun. Dibawani kok ya. Sithik-sithik ra apa-apa. Dibawani. Nggih nyuwun tulung sing kirong ketwau nggih mendel mawon. Oh, nggih, mboten napa-napa. Wah. Iki alusan. Iya. Ketok le omongan ki nek carane putri kraton ya para sembadra. Jejere Mbak Eni kae ya manuhara. Oh iya. Terus sik klambine ijo wutuh kuwi alus ning rada trawak ki. Surti Kanti. Oh. Ya siki sur tanah. Oh. Padake wong mati wae sur tanah ora. Wah, jan. Elok tenan nek guyu nganti biring-biring awake. Yo Mas, sapa sing bawa? Oh, Bagong wae sing bawa. Yo, Gong. Nah. Aja Mbak ki sing gender ki untune pasangan. Ngece kowe iki ora. Lak kulino marahi sinden to niku. Engko nek doh ning Mas. Matno nek ra percaya nek aku darani ngapusi ora. Isin rek. Wong mau ning kamar mandi iki suwe banget ngene iki tekene esek-esek. Sikatan kok cangkeme Rabu Pak Odol. Lah karang untune dicopot. Bar kuwi terus didelehke. Delehke didekene terus di Waduh. Rawani mangan jagung ndek. Anggere tak mangan jagung ngono kuwi kres ngono. Jagunge delehke terus mringis ngono kene jagung tok kae wisane. Piye kuwi nek ngono kuwi gampang lek resi ijen. Des. Niku Ayo Mas Bagong. untune Mas Bagong nggih pasangan kok. Apa to? Tenange Mas. Kowe iki Santai tok nek kula. bewoken gagah untune pasangan. Lah nek upama kowe dadi keamanan pasar ngono piye? Wis medentreng ngono. Sopo sak masak aku. Tiba mlebu kaos ae ning nanti iki, nanti. Sampai no iso itu Mas. Apa? Sampai no iso. Aku mbuh aku. Mas, Piye? jenengan niku kok angger FB kok sing dirembuk kok mesti nggon maling mon to Mas. Gawe status rondo. Rondo jam 12. Wis ben lah tak mulai wae. Wong maling ya butuh duit ngono kuwi. Lah saiki nek tok pikir, maling iki nek ora kepepet, Gong. Nek ora kepepet tenan anake panas bayar SPP sengoro maling, mesti golek pangupon buga liyane. Ning kepepet tenan ya mesti maling. Maling iki butuh bayari kuliah anake. Anake panas butuh nggawa ning dokter. Mbok ya wis ben. Oh, malah wis ben. Ora apa-apa. Pamane Mas. Upamane piye? Pamane jenengan iku dadi maling. Pamane jenengan iku dadi maling arep maling ning bank. Heeh. Monggo teng mriku niku wonten satpam sing jaga niku satpam kalih polisi. Heeh. Upama sing jaga satpam sampean wani maling? Napa sing jaga polisi napa satpam sing lebih kendel sampean milih sing jaga sinten?
Nek sing ten Aku milih ra ono sing jaga. Us. Kudu milih. Mesti Iki arep tok gawe dagelan ngono. Ya, tak turuti, Gong, tak turuti. Telek. Omong mulane omong kok ya. Lah kowe kaya serius kaya ora arep dagel kok. Nek kowe iki nyasmitani aku. Nah, wis. Aku pilih satpam, coba nek pilih satpam. Oh, nek ora nek kula ya pilih sing jaga polisi. Kowe isih kleru meneh iki. Kula pilih sing jaga polisi. Oh. Soalnya ngaten, Piye? upama maling ceket arep nyolong cek sing jaga polisi tembak sikile des pas sikil. Dan nek sing jaga satpam sampean lagi tunuk-tunuk. Arep nembak sikil. Gek gruyuh-gruyuh satpam wis tuwek. Saya munggah des pes cengel. Lho. Mau mboten mati sampean. Nah, cengel pitik. Cengele sampean kok. Lah aku wis entuk malingan pitik kok. Aku iki nggawa pitik ku. Kowe mati ora kowe, Gong. Abang maling kok ming sak nggon rugi. Aku ki wis maling ning desa entuk pitik terus arep maling ning bank. Piye? Telek. Ki ujug-ujug kula kon bawa niku terus larang-larange pripun. Ora apa-apa, aku kangen terus suaramu, strawuhmu karo aku ya kayak jaman biyen jaman si Pasang kalih lahir ora. nika mesti. Si Gatot barang isik kuliah ki aku wis nang STSI. Ubyang-ubyung rono karo kowe barang kuwi kok. Kowe iki nek muni kos ora ndidit terus gebingan tok dol murah. Lho lah genah no. Ayo, wis. Ayo, Bang. Slendro mawon lah mboten Yo sakarepmu. Tak bebaske arep nada piano wae entuk. Don of Sal, Gong, iso ora? Nggih. Barat kuwi, Don of Sal. Ngerti lagune kowe? Lho, yo jelas ora. Apa ayo? Ora kok. Oh, araku. Mosok lagu tenar Don of Sal kok ora? Sing pripun? Dondong apa salah? Mas. Ngriki polsek ngarepan sik buka lho, Mas. Arep tok polisekke Pak aku. Lah tak jak ngriko delok pripun? Arep tok pistol aku. Tak pistol telake. Aja wis ke pistol kok wingi. Nggih. Durung mari. Kowe nek gawe bedhekan ki aja dawa-dawa. Oh, pripun Cekak wae. contone? Manuk sing paling betah nyilem ning banyu apa kok? Ora ana Mas, manuk niku nggih mabur ana. Ana. Lah kok ana napa niku? Manuke wong golek wedi. Suwe tenan kuwi. Mas, Nang jero isih ngeduki. Mas. Mas. Dudu manuk kuwi jenenge. Ya tetep manuk kok. Aja tok cecake lho wegah aku. Ora. Dudu. Wis gek bawa Gong. Kok aku ndak gara-gara kentekan bahan. Ya. Waduh. Kaki sama kaki kok tak tokke. Ada. Wis tau weruh ning mesti semune ora aku, mesti ora kaya aku mesti. Memanismu. Oh, alirane Pak Haji Anom Surata iki mesti. Memanismu anguji Wah, Pak Anom no. Adegi ikek pote tegaje kestito niki tak mantep. Wah, wong Solo ki iso diditeni anggere salaman ki muni. Yo, iki Pak Anom, alirane Pak Anom. Ning nek salaman muni edan, iki Pak Mantep. Kuwi alirane mesti Pak Mantep dhewe-dhewe. Banarto. Ngono kuwi. Ah deme tok. Ya mayange. Moh ora iso. Mergane wis ora ana aku nek kekualat aku ora seneng. Nggih, aja sok ngrasani sing ora ana, Mas. Sing ana wae. Nah, nggih. hak gawe rucit teng kalih Kung tenan nih suarane. Telak. lara apa kang sinatya Iya
Mergo kok omongane ket mau telak-telak ku ora jenesi sing delok to, Gong. Lah pripun kudune pripun? Ya aja muni telak. Nah, berarti ngomong liyane Telek. nah, mergo nek ten samuan iku nek muni Telek. niku caru. Kok malah kerep banget iki. Aja telek. Kowe wis tau weruh telek apa sing ra mambu? Lho, kabeh telek niku mambu, Mas. Ah, ana sing ra mambu. Mbok ditemplekke ngene iki ra mambu. Ora ngandel. Tenan. Telek napa? Telek difoto. Mas, Napa? kok iso nganyelke? Tenan kok telek di. Ora mambu kuwi mbok tekan ndi. Malah gambare cethu apik kae malah. Oh, angel lho iki ngono iki. Deyer. Iya. upama mundu uta romi Oh, padha kowe iki omong-omongan karo aku padha karo tak naibahan kok. Lah nggih. Tenang wae. Seneng Yojo iki panganan apa sing dadi judul film? Ayo, ora iso kowe. pangan. Judul film ning TV tur kondang. Wis kabeh ngerti. Napa niku? Panganan Gunung Kidul. Napa? Tiwul. Weh. Dadi judul film Tiwul dan Mbak Yul. Tuyul. Asline mbiyen Tiwul. Nah, Ngejel ora. Plesetan iki. Weh, kandhani kok. Tiwul dan Tuyul. Mbak Yul kuwi. Nek pelayan kowe ora ngerti asal tak jedheki. Gondak aku di. Weh. Kuwi engko bar gara-gara kon bali wae iki. Pikiranku buntet ra iso berkembang. Yo. taratam tu tak tu ruti Warnane kok Pak Bono ya, Git. Muridé kok, Mas. Iya. Sak kerase. ibarat wong numpak prau Anana. Nonano. Nah iya iki arep gawe-gawean nae. Lah ngene rokke kok ya. Jare dalang nggo tuntunan. Ya sok-sok. Apa dalange picak apa nggo tuntunan iki ora? Lah karepku kuwi karepku. Ayo. lumampah tanpa welah Oh. ning madyane Solo temah kuncing Mas ampun ngoten Oh niku, Mas. ji, matur nuwun Bu Gong. Kae udut iki lho. angin joong ning paku lingan Nyuwun gending Kasrembang Binangun Indah yen boten saged 10.8. Wah, Saka tulisane apa? dijerah. Pak Dijerah. Kapolres wae ya. Heeh. Dijorin Mas tulisannya nek kirang cetha. Kayak Bagong kan Oh, ada. ben didol. Warung po. Aku mesti ngono kuwi lho, Gong. Entuk apa wae iki nek pas mayang kancaku langsung tak misale entuk sak slop ngono. Ya, langsung didol. Rokok Langsung didol. didol. Untuk wedang Ulang mburi. langsung didol. Untuk duit Wah, ngene, dene sithik, terus dene, terus dene. Ngawur.
Engko Mas dibacutke riyen iki napa niki? Ayo kuwi mbake mau kae. Kuwi nek semkono ngono kuwi nek nganggo kerudung apik-apik. Ora, aja sinden aja nganggo kerudung. Anak kowe ora tak nggone kerudung. Duh, Nah. Tenan, Gong. Anakku tak penging nganggo kerudung. sebabe Ora kok perkara ora taat agama ning aja nganggo kerudung. Sebabe apa? Ora ngerti to? sebabe napa? Lanang kabeh. Oh. Wah, ra iki. Mas iki. Ameng mayare kok kangelan kowe iki. Ayo lanang kok mosok Mas, iki. lanang kerudungan ya ora apik to. Sampean iki kleru wong sing mayang urung Lah, patek waras sampean jarene. Enggak niki bacutke napa niki? Iya, Mbak. Napa, Mbak? Langgam napa? Gawat. Wis mati siji wis. Macan cilik jareku Ape iki? Oeng-oeng bantal dawa apa, Kok? jareku le Wah, oeng-oeng pecahan kaca. jare bele Weh, pinter. Oeng-oeng turu mangkurep. jare jengking Ampe oeng-oeng ndodok ro utut. mancing Kompak kowe, kompak. kancane kok ya Iya, ayo, Mbak. Nano. Siapa bisa menggulung tenda di gunung, tenda di gunung terbalik lagi. Siapa bisa menolong? Sayang, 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 saya ditolong, saya ditolong. Terima kasih. saron cilik jare Panase nok. Ngantu ngombe terus aku. Hawane ya, Mak. Wah, jan luar biasa. Ngarep kipas angin mburi dikepeti ngoso kemutuk. Yo, sing apa, Mbak? Mengke gek dipinangkani menika saking Pak Kapolres menawi polisi Air Polres Rembang. Iya. 10.8 napa binangun nggih. Ditelaske riyen, Mbak, monggo. Sumur di ladang, bolehlah saya menumbang benih. sampe kemae cara
monggo binangun endah menapa 10. Oh, 10:08 nggih, monggo. Ya, kowe ora ngerti lagune, diem. Oke, tak meneng. Wis tak ngrungokke tok. Monggo sing saged sinten? Nek mboten kurun kisah, pengendang kula digajul mawon mboten apa-apa. Iya. Ya. Mas
Iya. Demen dek sikil ning ngono aku ketoke ya nguntekke ya Kit. Ning ora tak rekam. Dadi nek getune ya ngene iki nek disuwuni ngene iki terus ora iso ngapalke. Iya ya, Mak. Iya. Ya wis yo. Ya. Bacutke lakone dhisik engko gek gara-gara. Ndak kesuwen setengah siji. Ngono ya, Mak. Iya. Gek engko gek gara-gara gek rampung jam 4-an yo, Nak. Iya, ya tak derekke, Mak.